Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Hadrotil kiram dumateng para alim, para kiai, para penyesepuh ingkang sangat kula taati, kula mulyakaken. Dumateng Bapak Aris Purmanto sekeluarga yang sangat saya hormati. Dumateng segenap pengiring mempelai kagum dari Waru Gunung Pacet yang saya hormati. Wabil khusus mempelai kekalih Ananda Mas Ahmad Fathul Mubin beserta Ananda Laili Maulida Rahmah yang sangat berbahagia dan mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah SWT. Amin. Pertama monggo sareng-sareng kula panjenengan muji syukur alhamdulillah lan maos selawat ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun ing mriki kanthi ringkes kula atas nama mewakili Bapak Ari Purwanto sepindah mengucapkan matur nuwun sanget atas kerawuhan keluarga besar dari Mas Ahmad Fathul Mubin dari Waru Gunung Pacet beserta apa saja. Sekali lagi saya sebagai warga Bapak Ari Purwanto mengucapkan jazakumullah khairan katsira. Mudah-mudahan kerawan panjenengan wonten ing majelis menika betul-betul mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang kedua, mohon maaf atas segala kekurangan apapun baik yang berupa penghormatan tempat maupun apa yang ada di sekitar ini. Mila segala kerendahan hati, segala kekurangannya saya atas nama Bapak Arif mohon maaf yang sebesar-besarnya. Lajeng salajengipun saderenge kula terami kula wau kula nggih dipeseni protokol mang ya meseni kongkon mejang kemantene. Nek kemanten anyar yo gak usah diwejang iku wis. Wis apa yo? Wis mesti rukune. Nggih ta mboten? Niki lho sampeyan tingali wis rukun. Sing perlu iku kan sing diwejang gak kemanten anyar. Kemanten sing kawak ya wis kaya protokol ngene iku, iku sing perlu diwejangi. Ngapunten Pak Protokol nggih. Mboten. Wau Pak Protokol pun mejang wali jenengan pun bener niku sedaya niku dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Pun kula wejang singkat Pak Protokol singkat. Kemanten lanang tugase ayate jelas ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa jelas diuraikan kali Pak Protokol mang. Sudah diuraikan nek jenengan paham Bang. Apa iku uraine ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa? Wong lanang iku tanggung jawab siji ngingoni. Bapak ampun Pak, nggih, pun. Niki mek kula nggih perjelas. Loro ngomai. Telu nyandani. Iki lahir. Iki kebutuhan lahir. Sing kebutuhane batin siji mang. Pak Protokol gawane nyebut disebut sing jeru-jeru mang. Apa kebutuhan batin iki? Napa Pak, Bu, pacet iki apal paling iki. Napa? Kebutuhan batin sampean gak ono sitok iki, gak iso gawe anak sampean. Napa? Lontas diomong. Kon mboten kula omong sawangane kok anu ya. Banting-bantingan ngene wis rasane. Lah niki tugase. Niku ayatnya jelas Quran niku cuma nek diuraikan cara Jawa ngene kuwi papat niku nggih ya. Nah saiki arek wedok.
Nah, arah wedok niku dawuh Kanjeng Nabi khairun nisa imra'atun ila akhiri saterusé. Nek dicara Jawakno wong wedok, tugasé wong wedok. Tanggung jawabé wong wedok. Wong wedok itu kudu pinter maca. Nggih ya. Ayo sampean kira-kira jane sing nomor telu ngeloni mong bojo sampean gak maca kira-kira ya apa nek kematen anyar ku jenak bareng kematen tuwek. Wis. Nek arek-arek iki jek mambu parfum daru nyedhek sing tuwek ya balsem sing jelas itu. Nggih, kudu pinter maca. Brai. Nomor loro wong wedok kudu pinter masak. Dia masak dhisik rek durung. Nggih. Makanya kudu pinter masak, mbo nyambel-nyambel korek kok iso masak. Dadi sing wedok iki sing lanang iki gak tanggone kafe ae. Dadi tek kerasa kok omah dimasakno sing enak. Nggih ya. Sing nomor telu kudu pinter manak. Ya, pas wis telu. Ayat pun jelas, dawuh Kanjeng Nabi sudah jelas. Sudah saya kira cukup itu saja karena waktunya sudah duhur. Jadi sekali lagi mudah-mudahan sekedik ingkang kula aturake niki sampean dawuh gawe apa nggih, gawe sangu, sampean ngiling-ngiling. Sampean jange turu sampean ngiling-ngiling. Oh iya rek tibake ngono. Insyaallah iku kok ndadekno dadi rukun, nek wis rukun barokah Gusti Allah mudhun. Sehingga keluarga menjadi sakinah, mawaddah, warahmah, barokah, selamat fid dunya wal akhirah. Maka ten ingkang kula aturaken dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, bismillah tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Saya terima penyerahan dari Mas Ahmad Fathul Mubin. Salajengipun monggo sareng-sareng kita nyuwun dhateng ngersani Allah Subhanahu wa taala. Nanging saderenge kita ndedonga inggih wonten panyuwun bantuan fatihah dari keluarga Bapak Arif sepindah dipun aturaken dumateng almarhum Bapak Karnianto, kaping kalih almarhumah Ibu Armini, kaping tiga almarhum Bapak Agus Effendi, kaping sekawan Bapak Prayitno sekalian. Mugi-mugi barokah doa fatihah kula panjenengan almarhum almarhumah ingkang kula sepat selalu angsal maghfirah saking ngersani Allah Subhanahu wa taala, mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala, putra-putri anak wayah ingkang dipun tilar wonten alamnya dipatulisan anak walah ingkang saleh salihah, putra-putri ingkang barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah elmune, barokah anak turune. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. Alhamdulillah nasyukur iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mushtaqa ya Allah wa antal musta'an la hawla wa la quwwata illa billah 'azim. Barakallahu laka wa baraka 'alaika jama'atan bil khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'atan bil khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika jama'atan bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi washabihi wasallam wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirul Fatihah. Iya kan Allah. Megaten kirang langkunge nyuwun ngapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asal doa pramila paripurna ki dalam panara wonten ing adicara panggih pinanganten kalenggar menika. Kawula minangka pangripta hadi wicara hambuk bilih milai ngaji ngga sapriki wonten sasar susring Rembak. Mewah tumpang sanggen kawula matur kalau namung seket nyun agunging wilasengkang tanpa upami ing wusana. Billahi taufik walidaya wal ridha walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.